Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning lur karo inyong lur ayo. Ana ing dina iki aku kepengin maca lur nek iki sing arep tak waca ya kuwi aksara Jawa lur. Nah, nang lur iki tulisane sinau nulis lur, tapi aku arepe maca lur. Nomor sepisan lur, iki ana aksara nang kene dhewean maksude apa iki? Iki aksara angka utawi nomor lur. Iki nomere nomor 7 lur. Ya, ayo kita waca bareng-bareng. Saka kene lur, unine tutuge. Tutuge ya. Terus iki nek kaya niki jenenge tetek loro utawa pada pangkat iki tetek loro. Ngisore iki unine tindak tandukipun tindak tandukipun kejawi matrapaken kalahiran gemi iki wonten koma satiti koma ngatos atos terus rigen temen-temen tumemen ing panggarap mawi linambaran batos. Ya, tekan kene dhisik lur, anggone dhewe sinau maca aksara Jawa.